Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bocah-bocah soleh soleha kelas telu SD Anak Saleh. Video iki bakal nerangake babagan yaiku kaweruh anake kewan. Saiki monggo ditingali nganti rampung utawa melu nyatakake anake kewan. Nomor 1 yaiku anake kucing niku mboten kucing cilik utawa kucing alit, tapi jenenge cemeng. Bar kuwi anake kebo jenenge gudel. Anake sapi jenenge pedet. Anake wedhus jenenge cempe. Bar kuwi anake pitik jenenge kutuk. Anake bebek jenenge meri. Bar kuwi anake gajah jenenge bledug. Anake macan jenenge gogor. Bar kuwi anake manuk jenenge piyik. Bar kuwi anake cecak utawa cecek jenenge yaiku sawiyah. Anake tikus jenenge cindil. Anake kodhok jenenge percil. Bar kuwi anake singa jenenge dibal. Anake ula jenenge kisi. Bar kuwi anake kancil jenenge kenti. Bar kuwi anake boyo iku jenenge rete. Nah, niku nggih bocah-bocah aran kewan lan anake kewan. Niki lengkape monggo diwaca-waca piyambak ning omahe. Nggih. Cekap semanten babagan yaiku kaweruh bab anake kewan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.